Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bugel sore hari yang sangat istimewa, ngoten nggih. Dan bugel sore hari yang sangat damai. Semoga kita semua damai selalu. Dan negara kita Indonesia tentram selalu. Setentram sedamai hati kita semua pada sore hari ini. Nuwun sewu, iki ibu-ibu ketoke atine mekar berbunga-bunga. Ana sing ngomong wah pengajian terang, kiyaine bagus ngene. Ya wis ora percaya. Mana sing ulang balik nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi adada ma fi ilmika sholatan imatan bidawa min mulkika amma ba'du. Qad qala Allah Ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru nikmatallah 'alaikum idh kuntum a'daan fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Syahadatal kurama masyayikhinal a'izza kunjuk katur pepunden kita para alim, para ulama, para masyayikh Al-Akhos panjenenganipun Simbah Kiai Khairul Anam, panjenenganipun Bapak Kiai Nasihin, saha sedanten pepunden kita ingkang boten dalem sebat asma karim setunggal muga setunggalipun estu ingkang rinten dalu tansah sumanding dumateng kitab kablating panembah kasebat Al-Qur'anul Karim ingkang tansah kita dhereki Allahumma amin. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang makuwon dedalem wonten ing pertapan Bugel. Leres nggih. Setunggalipun dusun desanipun Derek Tuk Sawi. Kecamatanipun Kloidung. Rinten dalu para bini sepuh tansah ndonga memohon meminta kepada Allah Sang Pencipta agar semoga anak cucu kita semua khususipun wonten putra wayah Bugel umum wonten ing Tuk Sari Allah nakdiraken dados zurriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Kita sadar nggih Bu nggih. Menungso gesang wonten ing mercapada kawula urip wonten ing alam donya niki mboten saklamine menungso niki arep sehat terus nggih napa mboten? Tidak akan selamanya manusia menjadi orang yang muda terus, leres mboten? Niki kula gadah keyakinan kok. Ibu-ibu Bugel niki sing do lenggah teng mriki termasuke niki riyen nomi ya do mentel-mentel. Ya do kenes-kenes. Nggih napa mboten?
Dulu sing tak maksud jenengan tertawa, hati laki-laki terpikat dengan tertawa panjenengan. Ning niku mbiyen. Mbiyen. Sakniki ndilalah untu do lunga tanpa pamitan. Nggih napa mboten? Setelah kita tua, kita sadar bahwa satu tujuan kita hidup di dunia ini agar mempunyai dzurriyyah, anak cucu nantinya yang solih dan solihah. Allahumma amin. Muga-muga mungkin sareng-sareng donga ngoten nggih Bu nggih. Pangemban pangbatipun projo, satriyanipun negari, beliau Bapak Kepala Desa Tok Sari bersama Pemdes Desa, baik Bapak Sekdes, segenap anggota BPD dan juga para Bapak Kadus, Simbah Kaum, juga Linmas, Ketua RW dan juga Ketua RT. Wah, niki RT ki disebut Pak Lurah, mesake wong ora oleh apa-apa. Lah nggih napa mboten? Ya oleh bayar ora ketang setahun sepisan ning lak ora sepirakno. Mula jenengane RT niku cocok karo makna RT. R kuwi rekoso, T kuwi terus. Dadi wong rekoso terus. Tapi ibu please, Bu please. Jenengan nek garwane kok menjabat RT kudu bangga karena jenengan menjadi ibu pejabat negara. Ning Bu RT. Ning kok kula kok maca teng YouTube Pak Lurah, entah hoax atau apa, niki RT kok rencana niki tahun depan mau mendapatkan gaji to niki. Nek ora salah kok 1 bulan ki 0,5 miliar apa pira. Loh, iki hoax apa pira genah kaya cerewetan ora. Wong yae. Ngono wis yes ngono. Estu Pak Lurah, Pak RT sedanten ingkang tansah kita hormati. Segenap panitia penyelenggara, nggih Bu nggih. Pengajian akbar dalam rangka napa niku gebyar seni budaya Dusun Bugel, Desa Tok Sari, Kecamatan Kledung 17 November leres Mas nggih. Tahun 2000 berapa niku? 24. Kula niku nek maca tulisan ngoten niku nek urung ngombe kopi sing panis kae kuwur rasane. Ora wis ana. Alhamdulillah segenap panitia ingkang sampun dipun dukung penuh kalih masyarakat Bugel punika, muga-muga ngamal saenipun dipun tampi Allah taala. Amal sampun atur palenggahan nggih Bu nggih. Snack-snack sampun pikantuk. Niki kula nggih diparingi panggung ning karepe mau kon jagong methuthuk kaya pitik angkrem. Aku wegah aku. Wis ora apa-apa, wis kursine plastik ya ora apa-apa lah. Ora apa-apa. Iki plastik temenan lho. Kandhane kok ngeyel, genah atose kaya ngene kok cerewetang ora. Wis ora apa-apa. Matur nuwun. Wis ora apa-apa, wis mejane ya ora ana lapek, ora ana telepake barang wis ora apa-apa. Taplak kok ya ora ana kae lha. Wis ora apa-apa. Ora cetha blas iki. Dengan iringan doa. Jazakumullah ahsanal jazaan katsira. Amal diterima Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Matur nuwun niki wedang kok ya ana tulisane ndak ngiklanke nya nek arep nggo raup yo. Amit-amit Bu nggo cewek ya luweh nggo raup ya luweh. Nyong ngrok irungmu ya. Nyong. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillah kula sonten niki teng panggung mboten kiyambakan nggih Bu nggih. Diiringi rencang-rencang grup hadroh sholawat rebana. Nuwun sewu nderek matur saking mriki mawon napa mboten iki? Oh mriki mawon. Mulane kok pucet-pucet. Wah, wis kacau iki. Alhamdulillah juga para ada vokalisnya ada 4 ngoten nggih. Niki termasuk 4 vokalis niki Pak Lurah kula krungu kabar memang niku sudah kondang kaloko sampai Amerika Serikat. Jarine arep do sholawatan nang Israel bener apa Bu? Kono nek nang Israel kono minggiat kono nang Israel.
Matur nuwun ngapunten Bu Hajah nggih. Niki sekawan sampun hajah sedanten nggih. Alhamdulillah. Bu Hajah ning hajah duduk maksudnya. Ngawur. Ngeceli meniki kiyaine sedan tenan kok. Aku dunake gajah duduk. Aduh. Atur nuwun didukung rekan kita dari kru audio sound system dan juga rekan syuting. Alhamdulillah wa syukrulillah Bu. Kula saderenge ndongeng Bu. Kula niku nek ken ngaji Pak Lurah, jane kula niku judrek. Estu Mbah Kyai. Tenan iki Pak Kyai Nastang ngono. Nasihin. Kula niki mboten kiai, ning mung kia-kia karo kiyu-kiyu. Mung tukang hiling-hiling. Niki tenan lho. Estu saderenge kula ndongeng, kula nyuwun ngapunten riyin nggih Bu nggih. Kula tak matur gajalah sing do lenggah rawuh kabeh nang kene, kuwi urip do kepengin slamet apa sengsara? Oh ya normal lho. Slamet. Ya, iya wis. Do kepengin bejo apa cilaka? Ya apik bejo. Apik anak boe Pak Lurah normal kabeh iki berarti. Ya. Do kepengin dadi wong sing sugih mblegedu utawa ora gablek apa-apa. Gaya, gajahe jawab. Cukup. Cukup. Leres. Nuwun sewu Mbah Yai Nastain, nggih nuwun sewu nggih kula niki kok ya metengkreng nang dhuwur. Memang leres Bu. Tidak ada hamba manusia, hambanya Allah yang bernama manusia, kuwi uripke kepengin sengsara donya, sengsara kerat ki ra ono. Nggih mboten? Kabeh kuwi kepengin mulya donya, mulya akhirat, bejo donya, bejo akhirat, selamat donya, selamat akhirat. Leres mboten? Jangankan hanya kita Bu, sedangkan Allah Subhanahu wa taala pun niki tetap menginginkan hamba-hambanya niki do selamat donya, selamat akhirat, bejo donya, bejo akhirat. Leres napa mboten? Gusti Allah niku ora kepengin, ora duwe cita-cita arep niksa karo kawulane mboten. Gusti Allah niku sifate Rahman, Rahim, Ghafuru, Rahim. Paham napa mboten? Niki estu. Bukti lan nyoto Allah menginginkan kawulane kuwi supaya selamat donya, selamat akhirat. Niki Gusti wis paring karo awake dhewe dulur mbugel kondonga sing diarani donga sapu sing mantep to. Jan sapu jagat. Sapa sing muni lidi ki sapa kowe? Sapu jagat lidi barang. Nggih napa mboten? Sobinggo sareng-sareng kok. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma. Lalu ada yang bertanya, ibu-ibu takon kalih kula, Dik Saiful ngoten. Niku nek ibu-ibu kalih kula kudune aja muni Pak ndak ketuan. Temenan kula wegah. Wong umur kula kene nek delok nang KTP nek ora 19 gek 20 kok. Semenep aku. Kono ki jebule mungsuh kabeh. Tenan ibu-ibu kudune Dik nek cewek-cewek Mas. Pak. Dik Saiful dalem. Yuk kepripun carane nek dulur mbugel niku do kepengin selamat donya, selamat akhirat, mulya donya, mulya akhirat. Apakah ada resepnya? Apa ana resepe? Jawabane ada. Cocok? Matuk?
Mula teng mriki tersirat nika pengajian. Ngaji resepe Bu. Karena apa? Hamba Allah yang bernama manusia tatkala hidup di dunia ini kok gelem ngaji niki insya Allah atine tambah tentrem. Leres napa mboten? Mula maknane ngaji niku janjane Bu. Ngaji niku ngatur jiwa. Ngatur napa? Ngatur jiwa. Bangunlah jiwanya baru bangunlah badannya. Leres mboten? Niku cara nyanyian proklamasi atau kemerdekaan. Leres nggih? Hafal mboten? Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Tok dua Indonesia hidup yang ku cinta Indonesia. Ngopo kok musik ramune iki minggat ae kono? Antel sisan ora. Wis ngene-ngene meramuni ora. Tuman. Sengit aku ora. Wong Israel ketara kuwi. Ayo domuni. Vokal papat bareng ramuni gawe apa nang kene? Lu ngomong kono. Kereng saiki aku. Lah nuwun sewu Mbah Nasihin. Nek vokal ki lak kudune mikir tenggen lambe dhuwur to. Ah mosok deleke nang isor. Ayo ramuni. Tuman. Wah ora cocok iki, ora cocok. Wah aku wegah nek ngene lah. Yuk bareng-bareng yuk. 1 2 3. Indonesia Raya merdeka, merdeka tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Tepuk tangan untuk Indonesia. Bangunlah jiwa. Murah temenan. Bangunlah jiwanya. Ngene apa mboten? Sing kon bangun kuwi jiwane. Atine didandani supaya urip tambah tentrem, cocok. Matuk. Kula tak takon, onten mboten wong urip nang alam donya sing kadang iri karo sugih tangga, ana apa ora? Wong ya teko. Teko. Jujur. Nang isor apa nang panggung? Panggung. Janjane santri ini Mbah Nasi iki ning jan kuwalat tenan kok nyenang kok. Panggung lho. Ora mikir ngono lho. Ya ora apa-apa nang panggung ya wonge akeh kok. Tenang. Jujur. Le jago nang isor nang kursi? Wah! Minggat iki kono. Ora cetha blas. Kursi wis atos, kursi. Niku akeh lho ya. Kadang ana wong urip nang alam donya drengki karo mulyane sedulur, wonten apa mboten? Mula kudu ngaji, sing diarani ngaji kuwi ngatur jiwa. Leres napa mboten? Kadang tanggane tuku gelang atine melang-melang, ana apa ora? Sing iso tuku gelang angger kondangan mung kukar-kukur wae. Lah kok sumuk ya hawane lo. Lah iya. Ndaang. Sing delokake kasih mbededeg. Akhire ngomong karo kancane iki Mas Enom. Enom ya luweh tuwa ya berduli kok cerewet. Malah sing kene ngomong enom apa wong disawangke rada ijo ya kae imitasi ngono kan. Tanggane tuku pit motor mlebu ICU. Nang ICU dikabari Mas iki tuku mobil barang sing kuwi krana tatine ora do ditambani. Nggih napa mboten? Mula anane ngaji ngatur jiwa,
ayo bareng-bareng atine do ditambani, urip ke ora penting iri karo sugih tangga, ora penting drengki karo mulyane sedulur, sugih melarat takdire Gusti Allah. Wong Islam duwe rukun Islam, wong Islam duwe rukun iman, nggih mboten? Rukun iman sing nomor 5 niki khairihi, ayo bareng, wa syarihi minallah, apike pesten, alane pesten, kuwi saka ngarsane Gusti Allah. Niku estu Pak Lurah. Dadi pancen wong takdire sugih kuwi nuwun sewu suket godhong melu ngrewangi. Nek pancen takdir kere suket godhong ya ngrogoti. You understand? Kok ten kepriye to? Parah doang kok. You understand? Ten. Ya aku tak melu ten wae lah. Ning temenan kok. Matur Mbah Hinasin ora ngandel. Wong kene takdire sugih, suket godhong melu ngrewangi, takdir kiri suket godhong melu ngrogoti, lebar nandur mbako rampung dipaculi tanduri lombok kabeh sak ambrah-ambrah. Ya lemu lomboke, kembange ya ndadi saking senenge kembange ndadi niki Pak Lurah. Samar nek kembange rontok, semprot esuk tekan sore le nyemprot, rampung nyemprot kesasar rondap. Modiar kabeh. Merongos bubar Pak Lurah, bubar. Gajal niku takdir kere Kang. Lho kok ngeyel iki lho. Wonge teko, kerondap. Lho niki lho. Mulane deling-eling. Ning ana daerah nggen kula niku Bu. Niku lak kabupaten nggen kula Magelang, gitu. Nek kelurahane Tanggulrejo, dusune Tangguhan, Tanggulrejo, Tempuran, Magelang. Daerah Tempuran niku ana Bu. Termasuk Muntilan nggih sakniki nembe viral Pak Lurah. Nandure niku Kamijara. Ngertos mboten Kamijara Bu? Apa? Sere? Oh pinter berarti pinter. Oh, ya lumayan. Arep rada bar kerondape ngerti sere berarti. Oke nek nandur sere. Nandure niku sere Mbah Yai. Niki mboten hok Pak Lurah. Estu. Nandure ki mung sere, ning pancen takdire sugih didol iku iso tuku mobil bangun omah. Alhamdulillah. Carane priye Dik Saipul? Le ngedol sere sak tanahe tak kandhani. Wah, kepriye? Sorry, maaf. Ning tenan kok keterjang tol ramang cerewet. Ngeyel ora kandhane. Aku nah jujur ora ngandel wae. Mulane wong ki ora penting iri lan sugihing tangga. Leres napa mboten? Yo atine ditambani, leres napa mboten? Wong bondo donya sing dhewe duweni iki mati ora digawa. Cocok. Biyen lahir ora nggawa apa-apa, leres. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal af'idah la'allakum tashkurun. Iki nek mboten klindu teng Al-Qur'an wonten Mbah Yai, cobi mengke dicocokke karo Qur'ane ya Kang ya. Dicocokke nek aku salah barang. Nalika ponang jabang bayi lahir nang alam donya ceprol, ora nggawa apa. Leres to ora? Sing tukang rebanake apa lahir nggawa urgen sampean. Ora mang tengar-tenger. Ora nggawa. Sukang syuting tak takon kowe melang-meleng lahir nggo syutingan kowe. Yuk nyuting dalane ngene iki ngek. Ra karu-karuan kobong syutinganmu. Apa tukang son? Goyang-guyu apa sampean ki lahir mbiyen nggo grobogan salon. Nggeret jengset. Liwat ngendi dalane angele kaya ngono. Ngeri lho Pak Lurah nek ngrebuk dalan ngeri lho.
Oh ngeri. Kok sukete ora tau babadi. Mula kala-kala ki mbok do dirondap ya. Ya. Engko nek wis garing disumet. Alang-alangmu kuwi lho. Paham? Paham? Suket kok jembrung kaya ngono. Ora genah-genah. Ora kelakon, ora nggawa apa? Apa ning Allah wis paring kuping, paring mripat, paring ati supaya dhewe syukur karo Gusti Allah. Leres napa badan? Mula mbugel sore iki nganake syukuran lelebar panen bako. Senajan mumet pikire. Soale Temanggung Pak Lurah. Ketoke Temanggunge cocok karo tulisane. Temanggung bersenyum. Dadi gelem ora gelem wong Temanggung dipeksa kudu bersenyum. Mbahku payu ya bersenyum, ora payu ya bersenyum. Bangkrut ya guyang-guyu wong dadi gemblung. Temanggung. Ngopo Kang Mbah kone bangkrut? Ora cetha. Ya selawatan yo yo. Enggak ngono kok yayo yayo ki lho. Karo kiai sak kepene dhewe wae. Yo. Remuk iki aku. Ya do syukur ya yo ya. Cocok. Cocok. La'allakum tashkurun agar awake dhewe iki syukur karo Gusti. Duwe lisan do disyukuri. Nek ngendika sing sae, leres mboten? Cocok. Kala-kala lisan gawe maca sa, maca al, maca is. Ning kadang mboten Mbah Inasin ya Allah. Maca selawat wis ora tau. Maca Quran. Quran jarene kuwur. Kon maca setipar. Istighfar ora gelem. Nek muni maca tanggane khusyuk. Jamaah ana apa ora? Tak delokake tenan kok ibu-ibu nuwun sewu lho. Ibu-ibu tuk sari iki lah wong lambene ada tipis-tipis. Ngelmu titen Pak Lurah, nuwun sewu nggih. Niki jenengan men ngertos Pak Lurah, niki warga jenengan, rakyat jenengan. Nek karo ibu-ibu Pak Lurah ngati-ati. Nek kepethuk wong wadon kok sing lambene tipis kuwi cerewete setengah mudar. Wah! Ora umum, ora umum, ora umum. Lah kok nang kono nang panggung ya ana loro kok ana. Cerewet-cerewet loro. Nuwun sewu lho Bu, nuwun sewu lho. Karo sing lanang galake kaya kalkun angkrem. Kluk. Sing lanang wong kluk. Kluk. Ana wonge teka. Menan. Beda kok Pak Yai. Nek ibu-ibu ning suwun sewu nggih sing lambene kandel, pipine templuk-templuk, awake gemoy. Lah. Jan jos nek kuwi jos. Nek sing wong lambene tipis kuwi cerewete setengah mudiar. Nek sing muni lambene kandel, pipine templuk-templuk, awake gemoy. Niki mboten cerewet ning dua blege ra karo. Ana loro nang panggung loro nang kono pirang-pirang nggih menungsane sing lebar ngerondrak barang merongos sampean yo mulane aja ndablek-ndablek ngene apa mboten lesan ki kala-kala gawe maca selawat ngono lho ora senengane mung glendeng tanggane tok tenan Pak Lurah titeni wong wadon ki nek ngumpul wong 5 dadi siji ki mung glendeng tangga kok yakin kok kuwi. Lah tenan angger muni Yutun, Mbak Sri, Nur, Siti, provokator iku Yati. Kowe dirungokno ti. Wong kok provokator leren-leren. Lah apa? Lah iya ndakang. Wis pemeneh wedokan Temanggung. Jan ora ya.
Angger tak godhogake ndaang. Mulane yo do maca selawat ya Bu ya. Awas lho, ora iso lho, aku hati-hati lho. Kita gaweke lagu India. Angger selawat tangane ngono-ngono ya ya. Awas ora ngono-ngono kok. Ngalun sewu lho, angger sing ora ngono-ngono hati-hati lho, keleke wudun lho. Iki lagune India, iso luweh ra luweh. Hangkoro hae maridem. Lho. Ya sak-sake aku kok ngono maridem barang ya luweh kok. Njala litahe satidem. Modiar banane lagu apa iki? Ha. Tekan maghrib ora rampung Pak Yai. Jawab, hati-hati jawab. Jawab. Gaya sing tuwa-tuwa melu. Mbok Mbah Putri ra semang, Mbah Putri ra semang. Ngudak malah keselek. Gaya melu. Ngono sing kaya ngono kae. Ya matur nuwun. Aku he kono ha ya. Iki sing aku sing ha. Jawab. Nek ngene iki njok rampunge kapan? Mung hahe hahe hahe. Mbok sebagai wong wadon iki kudune iki rada perasaan. Ngono lho. Nek sing lanang he kono ha, apik. Nek sing lanang ha kono kuwi hahe hahe. Ha iya to. Sing lanang arep tata-tata ya disiapke ha. Arep rampung ya disingkep ngono. Ngono nek ha terus ya ora rasa. Aleni aku wegah aku. Jawab. Bagus. Awas, aku he njuk ngono lho. Oh, ha he. Iya. Jawabane ngopo Bu? Aku wegah nang ngono kuwi. Elingono ye kita urip ana donya ye. Bondo donya sok nek sida ora digawa. Leres. Sugih kok ngapa mati ra kakon durugi dhuwit tok. Ora ana to? Wong mati ora ana sing nyangking wedhus. Omah apik, mobil anyar ya tinggalno. Betul. Iki sing ngeri Pak Lurah, ngeri tenan iki. Bojo ayu tinggal mati dilungsur tangga. Cuit
dicuit. Yo, siapake ya, main semangat ya. Hitungan ketiga, tangannya diangkat. 1, 2, 3. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil milah. Oke, ngono-ngono. Yo lagi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin nama fil milahi salatan daimatan litawati mulkilahi. Istirahat. Intro lo budak kopo intro. Alhamdulillah paring eteh rano tisune bar ngombe eteh srepet sarunge. Wis ora cocok. Ndang. Ngono tisue turahan kok nyebeti mixer. Padake lambene kiai padha karo power apa. Mangkelke ora. Matur nuwun wis ora apa. Tak tambah ya. Wis apik. Ana gedang ra ana kulite, nyuga wedang ra metu rokoke. Jare kene tandurane mbako, apa pancen ra ana jatahe. Pancen ora ana jatahe. Hop, gawa dhewe padake cah tipis wae. Cah kandel ngendelke lurahe ozong. Wis ora cocok nglinting. Sengit aku. Bu, ati do ditata. Nggih mboten. Urip ki sing penting akeh syukure karo Gusti Allah. Leres napa mboten? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid.
Allah. Lamun seliramu diparingi nikmat saka ngarsane Allah, awak dhewe gelem syukur nang ngarsane Allah, mongko Allah bakal paring tambahin nikmat. Allahumma amin. Nek awak dhewe diparingi nikmat kufur kafir nang ngarsane pangeran, inna azabi la syadid, siksane Allah bakal diparingi dateng kita. Mula urip do kehono syukure, cocok. Ning ngono kandhene ora Pak Lurah. Saniki niku kaum hawa, ibu-ibu nang dinggon meh padha. Akeh banget wong wadon sing senengane maido karo sing lanang. Ana apa ora? Wonge teko. Rombongane Yati. Ngopo ti dengar-dengar? Yati pol kering Yati. Aja do galak. Galak nggih napa mboten? Kula niku angger arep ndongengke Mbak Yati. Masalahe wong lanang kula ndelokke wong lanang do pucet-pucet kaya ngono kae. Do kering-kering kaya ngene ngenes sabar ya Kang. Ana sing mung lemu rambuté tok-tok kae. Blangkonang rambutnya lemu disoting gawe mesake kan. Abang kula kadang-kadang sok mikir ngene Pak Lurah. Ibu-ibu saniki niku pengajian ya rono rene ramene ra karu-karuan nggih mboten? Muslimatan teko, selapanan teko, syukuran teko, pengajian ngajine menurana rene, ane ngaji rono rene karo sing lanang kok galake kok kethek angkrem. Lho kadang-kadang rek arep ngomong kaya ngono ki atine kula ngondok-ondok Pak Lurah pisan. Ndelokke wong lanang lek nyambut gawe. Mangkat esuk bali sore, mangkat sore bali. Yo nginep kok. Check in mo. Check in mesti ketara kowe nang kono kae. Mang parah tenan kok. Kuwi demi siapa? Demi Nyai lho. Nggih mboten? Wong lanang ki yo kepengin nukokke gelang emas karo sing wadon dienggo ngasih tekan nggon kelek yu tak kandhani. Wong lanang ki yo kepengin nukokke kalung emas sing gedene sak dadung kebo. Bu andole sak degan ngene iki mlaku sik keong. Ning genah suasana kaya ngene do sing syukur, do sing sabar. Leres mboten? Iya apa ora? Cocok. Wong kadang sing paling mangkelake Pak Lurah. Sing lanang mangkat nyambut gawe macul. Sing lanang ana sing mangkat nyambut gawe nukang, mbuh niku buruh napa ora genah. Nggih mboten? Jenenge wong nyambut gawe. Ha kok sing wadon ki dandan gluwing, kacamata ireng, numpak pit motor mangkat senam gajal. Ana apa ora? Nah, Yati meneh. Pancen setan witi. Ana sing lanang kek macul malah sing wadon malah 1 2 3 4 1. Ya ngono kok urip ngono lho. Wong sing lanang bali nyambut gawe ngomong, "Mas aku njaluk duwite 200.000." Gawe apa makne tumbas seragam, legging. Tuwa-tuwa dadak leggingan. Arep leggingan nek tuwa tetep eplek-eplek. Nek enom disawangi rada ana vitamine. Nek tuwa ki mengandung formalin darane ora. Ngono. Alah cerewetang. Mulane aja cocok maido karo sing lanang, cocok. Matuk sing dadi wong lanang ya sing jujur. Aja cocok goroh karo but. Ning ana ora to yu? Wonge teko. Rombongan nggon lurahe kuwi apa? Bagi-bagi tas takin. Kecekel. Iya. Iya. Ngawur. Lha kadang wong lanang takoni sing wadon, "Mas duwe duit blas." Entek wengine panen bagus tak wehi kabeh. Wis ora ana. Lemune ra nyekel duit ngajal.
Kok begitu metu tekan pertelon nang kono kepethuk Sri Randane slamet. Ajak mie ayam. Mulon sing wong lanang ya sing jujur nggih mboten. Sing wadon ya sing gemati karo sing lanang cocok. Matuk supayane keluargane tentrem, atine ayem cocok. Ra re ra re ra re ra re ra re ra ra re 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 ra tombo ati iku mbok kowe iki jawab to menungso-menungso kowe iki kene iki tombo ati jawab tombo ati tak tendrang bojone menungso ora tak gempor mung meneng wae tombo ati iku lima ing wernane maca Quran angen-angen sak maknane ping pindhone salat ila kana abeng dalune wong kang saleh kumpulana Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wasik ngada tamam fikil milah mulkilahi lanjut tak ra re ra re ra re ra re ra re ra ra re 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 ra satu lagi ra re ra re ra re ra re ra re ra awas ping papate dikir wengi ingkang suwe ping limane wetenge ra luwe ana salah suwiji bisa nglakoni insyaallah dongane den sambatani yo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada tamam pingin bila salatan ta'imana bitawami mulkilahi sallu ala Nabi Muhammad tombone ati kapan-kapan tak terangake ya yo ya kala-kala ke menungso ke maca Quran bengi yo tangi salat tahajud ya ora sesuai kapan-kapan ping pindhone yu ping telune awak dhewe nek pancen bener-bener urip kepengin mulya donya akhirate syukur karo Gusti Allah matur nuwun karo para pepundhene ya ora cocok jenengan ki kudu rumangsa Kang rumangsa urip nang alam donya nanduri mbako saambrah-ambrah urip nang alam donya nandur lombok saambrah-ambrah kuwi ketoke lemahe tesih model warisan cocok tenan wong mau aku tak takoni kok
Aku lak duwe ngilmu jenengane niku indra ke-12 Pak Lurah. Nek mung 6 ora dadi kok 12. Tegal-tegal iki tak takoni, "He Tegal sakmene amban-ambane. Kowe iki dipaculi wong bugel, kowe iki janjane wong bugel tuku dewek apa warisan?" Tegal jawab, "Warisan, Gus." Ngono ki. Bareng tak delok tekan kene ya kenyata. Ha kae delokke ketune do menceng-menceng kaya ngono kae. Ya nuwun sewu lho, Mbah. Nuwun sewu nggih. Mboten ateges kula ki ngece utawa ngendi karo jenengan mboten. Nek ndelokke menungso kok nuwun sewu ketunin menceng jagong ora jejeg. Komuni tuku Tegal. Alah. Ra percaya. Nek adol aku percaya. Gini mboten. Awak dhewe maculi Tegal tesih warisan, leres. Cocok. Nuwun kok menceng terus ya. Umah-umah niki kula tak matur aja dolor atine. Nuwun sewu, nuwun sewu. Niki umah-umah pirang-pirang niki ketoke pekarangane pekarangan warisan kok. Iya apa ora? Dong aku mumpung rung do remek sampean. Nggih? Lho maksud kula apa? Krana awak dhewe kabeh gen nggoni warisane wong tuwa, mbok yo ayo do eling karo arwahe. Setuju? Kemis sore nek pas ora udan makome tilih ana, wacake setipar. Istighfar utawa wacake surat ya Yasin. Nek ora iso ya wacake surat Ikhlas, istighfar sampun. Leres mboten? Niki temenan lho. Kadang-kadang gelem maculi Tegale wong tuwa ning ora tau eling karo arwahe. Cok ana apa ora? Wonge teko. Jas ireng. Aja lunga Pak Lurah. Aja lunga Pak Lurah. Kono wae Pak Lurah. Kono wae daripada kewirangan. Mau wis nganggo ireng soalé sampean. Mulane deling-eling nggih mboten. Setiap malam Jumat ayo bareng-bareng kirim arwah, ana yasinan, ana tahlilan. Nek mriki sampun nonton nggih? Sampun. Giliran apa teng masjid? Cocok. Ibu-ibu ya ana. Ning ndak ya ana sing ora melu. Hah? Yati po? Nek ora rati mah. Ora. Sorry, maaf. Maaf. Yo karena yati karo rati ki meh padha kok lah cerewet. Ngono dadak ora trima barang lah to. Mulane rati ki melu ti. Melu. Cocok. Wis pokoke teko do nderek. Ya apa ora? Ayo do nderek. Malam Jumat dianake Yasin tahlil ya to, Bu. Syukur-syukur setiap pertemuan karo do nabung nyelengi, paham mboten? Mengko nek wis akhir tahun dibuka gawe nganake akhirus sanah pengajian. Cocok apa ora? Sing ngaji sapa? Ya mbok menawa. Ya ta ora? Niki mulane tenan lho. Soale nuwun sewu nggih. Wong kuwi nek kasih ora eling karo arwahe, uripe kurang barokah. Paham napa mboten? Mula ngasih nek jaman Mbah Kiai mriyen Mbah Lurah, menurut saya Pak Lurah, niku gawe ura-ura, gawe sairan ngeten iki. Ning niki nggo gawe ngelekke ya. Niki ana lagu judule Rintihan Jenazah. Mangel tenan iki. Wah, lagu suka Amerika kok. Temenan kok. Ngesuk aku arep ngarang lagu Dawn of Shall. Dawn of Shall. Ngerti ora Mbak? Ngerti ora? Dawn of Shall. Kuwi judule lagu. Nek lagune Dondong apa Salak. Dawn of Shall. Celeweh cerewet. Niki wong wis sore tak jujuk-jujuk nggih Bu nggih. Niki syair niki ngelekake perkara ahli kubur bali lan orane wis urusane Gusti. Cah nom saiki cok mangkelke Pak Lurah. Deme ana lagu saben malam Jumat ahli kubur tilek ngomah dijeki Zaroh malam Jumat iki malah jawab, "Ah ngopo Zaroh barang, aku nek petuang." Ngono kacan. Jan jeluk tapuk tenan lambene kok. Kowe iki mek ngelekke. Ora kon kepethukan barangnya teko jek imbalek kok cerewet kok. Ya. Mulane mendo eling Zaroh kubur kuwi apa to yu?
mangfangate dhewe ya ndongake kubur, ndongake ahli kubur, sing ping pindho dhewe iki men eling karo mati. Ya apa ora? Nuwun sewu, nuwun sewu. Ibu-ibu sakmene kae do tumbas gelang, kalung, anting-anting. Sok nek jenengan sedo arep dienggo sapa tak takon. Dienggo ke sapa? Anake ora pengalaman. Wong nek ora pengalaman ngono kae. Tak tuduhe aja lara atine ya. Aja lara atine ya. Sampan duwe gelang, duwe anting, duwe kalung, nek sampean sedo yu tak kandhani arep dinggokke bojo anyar. Sampean dadi pocong. Bojone anyar, terima kasih gelangi Mas. Iya, itu untuk kamu kok. Pocong apa kuwi iki ngono. Tenan kuwi ti. Sing lanang kayak melukak kuledehke, lambene sing wadon anyar. Cetek ngono. Juk kalunge ngomong, terima kasih ya Mas kalungnya. Itu buat kamu, memang aku beli buat kamu. Pocong ngomong, gue gonaku. Akhirnya pocongnya lara atine. Li kalungnya wis tinggokke bojo anyar. Gelangnya tinggokke bojo anyar, akhirnya pocong balik nang kuburan bunuh diri. Pocong gantung. Salamen ora eling mati. Akhire karo tangga ora rukun ya apa ora? Mula jaman politik kaya ngene tak tuduhi Bu. Beda pilihan bupati ora apa-apa, sing penting rukun, cocok. Beda pilihane gubernur ora apa-apa, sing penting rukun, matuk. Islam dhewe ana NU kaya awak dhewe wong NU sing rukun karo Muhammadiyah. Ya apa ora? Ngono kuwi wis matuk. Islam ana NU, ana Muhammadiyah. Ana jare Islam Kejawen, ana Darmo Gandul, ana gandule Darmo. Sing rukun semenep ngrasake. Beda pilihane bupati ora takon-takonan. Model apaan itu? Tidak bagus. Wonge mbok ngelingi nek mati sing duduk kuburan sapa? Sing mikul sapa? Mulane ana wong ora rukun karo tanggane, sok nek mati ramang digotong. Men numpak Gojek. Mangkel. Oke. Iki mes ngepaske jam 5 wae ya. Ke jam 5 rampung ya ya. Aku ngono ya manut wae tekak setengah 6 ayo. Wong sakmene ki ora mangasaran. Ya sing dosa sapa? Ayo kowe liyane ya urung. Ngeyel. Demeh wis. Karepmu salah tekone sore. So sing gasik ya. Aku teko jam 2 mau isange. Tenin aku teko jam 2. Arepe aku nang panggung ya ana kopi panas ya ora ana. Wis nggone adem, wedange adem kabeh. Dumbe kembung ora karu-karuan. Pas diwedegan barang tak jajali sih. Ora pada enak. Sampen ngelekke nggih. Malam Jumat ahli kubur tilik ngomah. Nah, yati dadi pocong, yati dadi pocong. Kayak poconge nang. Ngarep-arep banget wajan Quran sang kalimat. Ngarep banget wajan Quran jan sakalimat. Yo sholli wa sallim iman ala aman sholli wa sallim iman ala ora diwehi
bali mrapasamile lamun ora diwehi banjur bali mrapasamile bali nyang kuburan nyunggi tangan tetangisan bali nyang kuburan nyunggi tangan tetangisan sholli wa sallim iman Allah amana sholli wa sallim iman Allah amana wal ali wal ashab wal ali wal ashab kebangetan temen ti anakku lan mantuku kebangetan temen anakku lan mantuku apa ora wirang macul tegal warisanku apa ora wirang nandur rembaku tegal warisanku salim salim rungokno mun aku bisa mulih ana ngalam donya lamun aku bisa mulih ana ngalam donya tak doli kabeh tegalku sing isih ana duwite tak sangokke kabeh karo Kiai Saiful Widodo saya sonten araras nong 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 biar narpatinding karno Kiai Kiai Wangsit Minduk Kumbang nesa pematuning tawang medarno ngelmu kang nyoto goblok wayangnya kapan-kapan nek diundang meneh Pak Lurah yo jam 5 Bu jujur dalam hatiku tak ingin kita berpisah tapi tak mungkin kita di sini terus ada dong apa hati pikiran aku ingin memeluk gunung tapi apa daya karena tangan tidak sampai sambung kembali kapan-kapan yo pokoknya kok urunan meneh lah kapan-kapan lah cocok hati pikiran aku ingin memeluk gunung tapi apa daya karena tangan tidak sampai oke ngaten anggen kula geguyonan estu intinipun hidup kita banyaklah bersyukur nggih Bu nggih syukur karo Gusti Allah syukur karo sepadha-padha menungso urip tambah rukun karo sepadha padane salate dipun lampahi ngoten nggih niki ingkang terakhir ndak kula langsung donga napa enten Mbah Yai nggih terus pundi
Tes bunti, langsung mawon. Tes bunti niki. Halo, panitia di mana? Langsung donga apa piye iki? Yakin? Sholawat 1 kali. Dilebari donga. Oke. Ya wis, sholawatnya dangdut apa campur sari? Hah, dangdut guys. Oke, nek dangdut tak aturi. Sido dadi rondo. Lho ki dangdut to kuwi tak cerewetane. Sore iki dulur mbugel tak kandhani. Mbok ya kowe iki jawab to, guys. Ket mau lho, miki ki mung dusek-usek nang isor. Urip iki aja padha ngantek lali. Salat 5 sedina uga sawangi. Wah, ngombe yati. Klukap-klukup nguntal wae lho. Muga-muga Tuk Sari uripe mukti. Ayo.
pamojani pemundhutipun nggih Bu nggih. Niki estu kula sing langsung donga. Yo maksude nuwun sewu Pak Lurah nek kula langsung donga, hitung-hitungane donga niki lemburan apa pripun maksude? Tambah mbako ya. Ora tambah mbako Pak Lurah. Ajelal ya. Cepet to. Ndonga oleh mbako ya. Lumayan kena nggung linteng ya. Ya do ndonga yo ah. Wis ki delekene ndak ora apik. Wis matur nuwun kursi atos. Pindah kau timpuk ndonga metengkreng. Ya. Nggo sareng-sareng nggo buka astagfirullah. Rabbal baraya. Astagfirullah. Minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidinal awwalin wal akhirin wa sahabati ajma'in. Rabbil alamin. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika rabbana ighfir lana wa tarhamna lana kunana minal khasirin wa qulubana badaita amruna innaka antal wahhab. Allahul hadir wa syahidin. Allahumma thalli alaihi dalam syukur wal rahmat. Ya Rabb, hamba mohon meminta agar semoga masyarakat Bugel, Tuk Sari, sedanten masyarakat ingkang somo rawuh ya Allah, panjenengan paring tambah rahmat lan ridho lan hidayah sedantenipun lan panjenengan syafaat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rabb, dalam bimbingan ridhomu ibadah Islam ya Allah min ahli ilmi wa ahli khair wa ibadah wa li rizki wa la tajal ma'asyi fitnati wa ridha al musyahada wal karamatu subi amwalina wa tarzuqna Allah tamani mati wa tabarak wa sallallahu alaihi wasallam ngadada baholak wa razaqta wa amaita tu syajmain bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghafar ya aziz ya ghafar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya ghafar wa sallallahu alaihi Muhammadin subhana rabbil izzati amma yasifun ya Allah wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makaten semanten anggen dalem nderekaken kawula Al-Said Al-Fakir Saiful kathah kenging nyuwun pangapunten. Wonten respon Allah taala nasmillah fatung qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.